Mergo ngaji ngene iki penting. Lah nek ngerti pahalane wong ngaji ngene iki lho. Pahalane umbah-umbah. Bojone lho diploroti. Mas, nambi mundang cepoten Mas. Engko bar pengajian. Sempak siji 1000 Mas. Klambi siji yo 1000 jajal itu. Lah nek 100 klambine wis piro? Urung liyane makane nyicil iki nek tak sampene kabeh ra kira 5 jam bar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi shadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa a'azza jundahu wa hazamal ahzaba wahdah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala Kanjeng Sunan Bonang pun terbiasa Bun. Ini nek rata jak duet dhisik mesti jenengan rong nyambung kalih kula. Kalau jak duet kelawan dawuhipun Mbah Yai Kanjeng Sunan Bonang yang berjudul napa Bun? Tombo ati. Monggo nambani ati, nambani stres, nambani napa malih Bu? Sumpek. Mboten namung teng lesan, niki syairan yang luar biasa. Lesane niki muni tembus langsung dugi pikiran, ditembusne teng ngati. Mboten namung ngomong tok, mboten namung teng lisan tapi mengke monggo sareng-sareng dilampahi kanthi ikhlas lillahi ta'ala. Apal to nggih tombo ati? Muslimat ngantek rapal ngisin nggih napa nggih? Muslimate mesti nglontok. Nglontok pokoke wis to nglontok. Iki sholihah kabeh insyaallah calon penduduk swarga. Atus ngendikanipun Mbah Lurah Wotan nggih. Wotan leres Bun. Kabeh iki besok mlebu swarga kabeh. Ora ana sing ora. Nek sing ra rawuh mbah gak ero. Monggo, kula separo jenengan separo nggih Bu nggih. Bapake nggih sing buanter nggih Pak nggih. Pol pokoke pol-polan iki. Tombo ati sip jos sing ora apal penting mangap ya Bu ya. Oh alah padha ganjarane. Wis penting mangap. Kaping pisan kaping pindho
Ditembusne teng ati nggih Bu nggih, ditembusne aja ngromong tok nggih. Kaping telu kaping papat kaping lima salah sawijine sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Pangeran ngijabahi. Amma ba'du. Sa'adatal kurama wa masyaikhunal a'izza dumateng satunging para kiai, para alim, wabil khusus dumateng sedaya para kiai Kecamatan Pulung ingkang sanget kawula ta'zimi. Dumateng Rais Syuriyah wa Tanfidhiyah ingkang sanget kula ta'zimi. Dumateng Pak Camat rawuh mboten Bun yang mewakili nggih Forkom Pincam nggih yang sangat kula hormati. Pak Kapolsek rawuh nggih. Perwakilan Pak Polisi, Pak Abri. Nggih niki mengke sing bukane dalan swargane kula jenengan sami. Amin. Amin Allahumma amin. Dumateng Pak Naib Kepala KUA rawuh nggih. Lha Bu nek arep ijapan nek teng mriki gratis. Pak Naib pundi Pak Naib? Mboten rawuh. Izin. Oh, izin kok Bu, gak sida. Bapak Ketua MUI ingkang kula hormati, Ketua MWC Kecamatan Pulung ingkang kula hormati, Ibunda pimpinan Muslimat NU Kecamatan Pulung, Ibundaku terkasih tersayang, I love you Pul. Ya Allah, iki kaya mbukane lawang swarga meneh Bu. Masya Allah, kula nek pengajian ngeten iki ponisine ming seneng tok susai ilang mbuh nyandi parane. Engko kira-kira teko omah ngono ya balik neh ora Bu? Makane wis terus balik ngaji neh, balik ngaji neh, balik ngaji neh. Ora enek wong jenenge wong mulus, ora enek susah iki jenenge ora wong. Nek wong mesti ya susah, ya seneng niku pun aduke nggih mboten Bu? Dumateng Mas Banser nok endi iki kok gak ketok belas ngopi apa piye iki? Sarapan. Ibu Ketua Fatayat Mbak ya, nek Fatayat ki cek Mbak ya. Masya Allah luar biasa. Ngasta putra cilik aku cek kelingan Bu. Anakku 6, ya ngempit, ya ngindit, ya apa Masya Allah. Niki tak kon tambahne 3, kurang 3. Subhanallah, calon penduduk swargane ya Allah. Wis angkat tangan jadi pabrike wis tutup. Ah, cemen. Aku lo 6 jek pengen neh. Oh, jajal. Wong wedok nek pengen sholihah salah satune alwiladah manaan. Ayo sing ngrung mana? Ndang kok bengi gawe neh ya. Wis ngaji karo Bu Aminah los dol manak ya manak tenan. Engko nek kapok ora ngundang ya mbah. Apa malah tuman kira-kira. Wis ta Bu nek ngene iki panggah HP ae. Sik urung sampe iki. Iki apa tulisan iki?
Apa sing kurang ki? Oh nggih, seluruh pimpinan ranting Kecamatan Pulung enten 18 nggih. 18 endi jajal ngacung. Budal sedaya napa mboten? Ngacung Bu, ngacung Bu. Ngacung Bu, Masya Allah. Piye iki sing bukane lawang swarga neh kok yo anak. Alhamdulillah sing ngacung mek 3. I love you pul. Apa nyauri ndang? I love you pul tuh. Wis aku niki lope-lope pul anak engguran. Mboten kesupen wabil khusus dumateng Mbah Lurah. Sedaya mawon niki 18 nggih rawuh Mbah Lurah. Pinten ingkang rawuh Mbah Lurah? Kalih. Ya Allah, kula nek ngaji teng daerah Sragen niku kabeh teko Mbah Lurah. Lah ra teko piye wong Mbah Camate rawuh? Apa raya isin? Lah iki nek Mbah Camat rawuh yakin Mbah Lurah mesti rawuh. Punjere karek Mbah Camat. Nggih napa nggih? Alhamdulillah sekalian Ibu. Alhamdulillahirabbil alamin. Kanthi idzinipun Allah kula saha panjenengan sami dipun takdiraken siang punika. Niki pun enten takdire saking zaman azali bahwa tanggal sekian jam sekian kula saha panjenengan sami lakone nggih teng mriki. Pun mboten kenek diundur ra kenek dijokne. Mboten kok ora napa nggih niki ketepaan mboten. Iki pun enten tulisane. Dados kula jenengan niki karek nglampahi takdir. Nggih napa nggih Bu? Kalih Gusti Allah dikumpulno teng mriki. Majelis ingkang sangat mulya, mengke kula critani enten hadis sahih. Tenggene Durratun Nasihin, tenggene hadis qudsi. Fadilah wong pengajian luar biasa. Pramila monggo sareng-sareng kula panjenengan sami taksih dipun paringi sehah wal afiyah zahiran wa batinan saged rawuh teng menika majelis dalam keadaan bahagia, sejahtera, melimpah ruah, dompete ya bek kabeh. Niki monggo sing badhe ider ndang sing jilbab, sing kerupuk upil, sing nyon sewu nggih dalem-daleman ya sing sempak sing apa monggo los dol oleh kabeh nggih Bu nggih. Soale niki dompete ibu-ibu bek. Monggo sareng-sareng bikaulina alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi sarana hadir kula saha panjenengan sami Gusti Allah ngrojok rahmat. Amin. Ngrojok ridhonipun, amin, lan ngrojok barokahipun, wabil khusus dumateng sahibul hajah lan umumipun mugi sumrambah dumateng kula panjenengan sami, amin amin Allahumma amin. Sholawat pa'asalam kunjuk dumateng baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi iringan donga. Monggo sing pengen duwe donga kena nggih tamba dibuka banyune. Ayo bareng-bareng gawe tamba Bu. Jenengan kula aturi kok enek emak-emak gelem donga. Demi Allah, ngarese Gusti Allah iso hoyak gara-gara dongane emak-emak iki. Soale emak-emak niki Masya Allah Bu. Dongane jenengan tidak tertolak Bu. Dongane mandi saestu, mandi pol mandine. Saking gak patek gelem donga sok-sok saloke. Pramila niki nek ngaji kalih Bu Aminah wajib gawe donga. Wis ora usah bingung-bingung nek ana masalah napa mawon, gak usah bingung golek-golek nanggone pemenah nanggone dukun. Tak-taki napa Bu? Entak-entaki duit, entak-entaki gula. Ora jaman saiki. Wis gawe donga dhewe.
Yakin dongane kula jenengan mandine setengah mati. Lho nggih. Saestu niki. Sementing jenengan yakin. Alah gek mosok. Lah nek ngono kuwi mbah. Tapi nek yakin donga kula kabul Gusti, ya Allah bismillahirrahmanirrahim. Mantep. Pun mak-mak ki mung perlu mantep, yakin wis bar, rasah ngurus liyane. Monggo dongane ditata nggih Bu nggih, ampun enek sing kliwatan. Enten umpami teng dalem enten sing gerah, ya Allah sebut asmane. Gusti, mugi-mugi bojo kula enggal sehat saged. Ya Allah, mugi-mugi anak kula enggal angsal jodoh saged. Enggal angsal pekerjaan saged. Ya Allah Gusti, kula pengen gadah anak lho saged. Ya Allah, hutang kula kathah ya Allah. Mugi enggal lunas saged. Dompete bek ya Allah Gusti, duit ya Allah, duit. Pun rasa bingung-bingung, emak ki bebas, luwih bebas saking bapak. Saestu kula nek kalih Gusti Allah kula critani sik. Nek kula mboten gadah duit lho nggih Bu nggih. Sing duwe lak bojo kula. Kadang kula sungkan arep nyuwun ae. Ya Allah kok sungkan. Lah anak 6 jenengan bayangke. Sedina nek lawuh pama rada enek lawuhe pra ya wis muni. Longgoro sing bayem ae ya duit 50 tamblas, sing tempe, sing gereh, sing terasi, sambel. Mboten niku kula ngaten ya Allah Gusti maca selawat sik. Selawat niku Pak Pos. Donga sakake donga ma min du'ain illa bainahu wa bainas samai hijabun. Nak gak enek selawate dongane ambyar. Ora teko dhuwur, reneng sing iso nembus langit tan liya selawat. Kula maca selawat sik bar noko duit ya Allah duit, ya Allah duit. Gak gablek duit blas Gusti. Kula kalih Gusti Allah ngoten. Lho mara-mara Bu Ida telepon. Bu Nyai. Longgar napa mboten? Lho ngono ki pre duit. Lah ngene iki umpama aku disangoni gek tak tolak. Lah praya nolak rezeki. Nggih napa nggih Bu? Ngaku ki amplop moh lho Bu. Mau tak bongi teko ngomah mbek kresek ireng kae. Wak nusuh. Isine. Ya Allah, guyon Bu Ida. Wis semakno aku nek nang pulung aku sekadung jatuh cinta. Sangone ra disangoni panggah lope-lope pul aku. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi ajma'in. Syai'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir lana wa liwalidayna wa lil mu'minina amin. Al-Fatihah sepindah malih kagem hajat kula panjenengan. Monggo sak kersa hajat dunya wal akhirah bebas sak oleh. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Sallu ala Muhammad. Sareng nggih sholawat tipil kulub langsung bablas sholawat busyra.
Mangke terakhir sholawat nariyah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyara salatan tubashiruna biha wa ahlana wa awladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil akhirah. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman biwajhihil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasim bi'adadi kulli ma'lumillah. Monggo disebul Bu toyane ping 3 nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Monggo diinem Bu. Seger mboten Bu? Ampun kesupen bapake teng dalem dibagahi Bu. Bapake sampun nderek. Mangke lanjut dateng dalem nggih Bu nggih. Boten sanjenengan telaske ditambahi malih mangke bakda salat tambahi malih. Tambahi malih, tambahi malih, tambahi malih. Puncake mangke dalu monggo jam 12, jam 1, 2, 3.
Monggo jenengan tambahi donga tiap hari istiqomah abadal abidina selawase kagem putrane, kagem garwane, kagem ibuke, keluargane. Masya Allah, apane nek gak sukses? Pun paham nggih Bu nggih? Niki ngilmu nggih kenggene Mbah Yai, ampun kuwatir jenengan NU deles. Penting donga, mergo donga niku napa? Mukhul ibadah. Intisarine ibadah niku donga. La yarjul qada illa du'a. Sing iso ngrubah takdire pangeran niku satu, namung donga. Dadi kula jenengan ki oleh donga. Kula nek donga sak pole. Nek donga sak pole, ya Allah Gusti, kula nyuwun duit. Mboten namung sak miliar, 2 miliar, triliunan, ya Allah nyuwun kalih raja diraja kek ming 1 juta mawon Gusti. 1 juta mawon oh mboten. Ya Allah kula nyuwun anak sak kathah-kathahe jek oleh 6. Bojo kula pun angkat tangan wis empun mi 5 lanang kabeh. Niku kula 9 tahun Bu. 9 tahun kula saged manak ping 5. Jenengan bayangne ya apa carane ngempit nyindit gendong gak duwe rewang penak men aku mau digolekne pembantu. Selain yo ngene eman, ra kok eman mergo piye wong kudu cukup. Timbang nggih ngopahne tak kok tukokne lawuh nggih Bu nggih. Selain niku lah kok kerjaanku swargaku diborong karo rewang. Oh tidak. Sempake bojoku tak dhisikne tak umbah sik. Loh, sempak siji pira Bu? Pahalane 1000. Sempak siji. Lho jenengan ra ngerti hadise makane. Walah, ya Allah, lah kok kumbane kaya ngene ya Allah, tak umbah sabak kok teko narong bak. Ora roh ganjarane. Mergo ngaji ngene iki penting. Lah nek ngerti pahalane wong ngaji ngene iki lho. Pahalane umbah-umbah. Bojone lho diploroti. Mas, lambimu ndang cepoten Mas. Ki engko bar kok pengajian. Sempak siji 1000 Mas. Klambi siji ya 1000 jajal hitung. Lah nek 100 klambine wis pira? Urung liyane makane nyicil iki engko nek tak sampene kabeh ra kira 5 jam bar. Tak cicil sik sak jam ku neh nek diundang neh tak terusne. Nggih Bu Ida nggih. Ya Allah. Saged mlebet nggih Bu nggih. Penggalihe jenengan pun rodok berubah mboten? Rodok bolong nggih Bu nggih. Kula nek ngaji meksoi gak iso, panggah gak iso. Sekare gulon ngeten iki Mbah Yai. Kalih guyon ngeten iki nek ngaji kalih mak-mak. Mak-mak niki gampang-gampang angel nek dikeras ceklek. Nggih napa nggih Bu? Mergo sangka iga wekase bengkong. Iga wekase bapake bengkong sebelah kiri sisan. Dadi nek dikeras ceklek nek ora dikeras ditokne malah nemen. Nemen mboten Bu. Heeh, kudune rada dilem-lem ngono. Lah kuwi iso mlaku malan. Trah ya kudu ngono kuwi. Pun niki sik halal bihalal nggih jam pinten niki sik tak deloki jame. HP ku kok gak enek nanti engko nek bablas pra ya setengah 11. Angka munggahku jam pira, Bun? 10 setengah 10 kaya munggahku nggih. Ya Allah, ilang sumuke, Bu. Maton. Ngaji karo aku mesti ilang sumuke, semriwing pokoke ya, Bu ya. Ya Allah, sik aku tak bahas halal bihalal selak lali. Pun rasa ruwet-ruwet mungkin ndak malah gak paham. Ngaji kalih mak-mak niku nek bahasane intelek aku dhewe yo gak paham jenengan yo malah blas. Halal bihalal niku halal-halalan wis pokoke kosong-kosong intine ngoten. Kula nggih nyuwun pangapunten kalih panjenengan. Jenengan nggih nyuwun pangapunten kalih kula semuanya saling memaafkan. Neng ati nek enek rasa pegel, rasa kecewa, rasa mangkel, rasa beh serak karu-karuan sing marai ora penak niku dicepot mawon nggih Bu nggih. Dicepot mawon mbuh kalih sinten mawon terutama kalih bojo. Lah bendina aware kalih bojo, kalih anak, kalih tiang sepuh, kalih sedulur, kalih rencang
nek enek sing gak penak mangkel beh aku jan mangkel tenan wis ora kira selawase tak sepuro jenenge si kae mboten pareng nggih Bu nggih ngebot-boti ruwet malah ruwet nggo ning akhirate arep mlebu swarga gak sida mergo atine sik reget. Pramila niki pun penak-penakan halal bihalal niku mboten namung wulan bodo tapi tiap hari jenengan nek salaman kalih bapake bendina apa bodo tok Bu? Ya Allah, lah apa ora tau jamaah apa piye? Jamaah teng masjid. Lah mek kondur yo nek pas bapake ajeng tindakan napa mboten nyuwun salim? Pak, jenengan kalih buke nek ajeng tindakan ngoten niku mboten nate pamit to, Pak? Pamit mboten, Pak? Apa roro hilang leng ngono ae glunus ae ngono? Ngono ki sing salah sapa kira-kira? Bapake apa ibuke? Sing bener pripun, Bu? Nek ajeng tindakan pamit. Dek apa Bu apa ayang nek nimbalin jenengan? Ayang Ebeb. Apa mbokne? Apa mbok Dewor? Mbok pamit sik diapak ngono, roruh reneng nyanti Pak Mungkele mbah ra roh anake ya padha. Ya Allah. Masalah sepele tapi luar biasa pentingnya dalam kehidupan rumah tangga. Bapak nek ajeng tindakan Dek to Bu pamit ya Bu dongakne selamat ra ono alangan apa-apa nggawa mulih nggawa rejeki sak embuh ngono ae sak oleh sak truk ya oleh. Terus salim tangane ngeten lho Pak, pripun Pak jenengan sing ngajak salim Pak sepurane sing akeh ya Bu. Halal bihalal tiap hari bahkan tiap habis sholat luar biasa. Nggih sing salah ndi Pak apa mboke? Pak eneh Pak. Suara terbanyak Pak. Ya Allah. Ngono kuwi nek istri sholehah mboten Pak mangkene ajeng tindakan izin lho Pak nggih. Ya iso ngono kuwi. Lah nyapa to Dek? Aku arep salim. Salim sik jare Bu Aminah ngono ae. Lho, dadi ngene iki nek awor wong lanang wedok bapak ibu dadi siji wis teko ngomah yakin golek enggon. Golek enggon arep nyapa? Arep salaman kuwi engkeh. Ya Allah Pak, pirang-pirang tahun aku sudah dadi bojomu 20 tahun kok rong nate salaman kecuali pas dadi nganten mbiyen ya Pak ya. Lali Pak, ben bodo kok ya kelalen wis teko ngendi-ngendi arep bojone rong salim. Eneng ora ngono kuwi? Akeh pol. Lali kelalen sampai teko bodo neh. Saking kulinane ra tau salaman arep juk salaman sek iren-iren. Isin, gak isin aku. Isin nuruti izin enten mboten? Enten. Naudzubillahi min. Coba leni ya Bu ya. Jenengan mengke dugi dalem langsung. Golek enggon bapake dilenggahne. Ya Allah Pak. Apa meneh? Niki jenengan nasta ditambahi sak menten malih wis pokoke 2 literan lah. Kalih jenengan ngasta baskom. Bapake dilenggahne jenengan nyuwun pangapunten diambung sikile astane ngambung tangane bojo bagaikan mencium hajar aswad tanpa aling-aling. Jenengan iso nyecep langsung sing ireng nika watune hajar aswad tanpa aling-aling ora usah teko Mekah. Cukup mencium tangan suami. Iku tangane urung sukune, urung sikile. Nek sikile dobel, urung liyane. Tak kandhani ganjaran tok pokoke wong wedok iki tenan. Nek karo bapak-bapake adoh. Wong wedok iki lagi gelem Bah ngersakaken menapa Bah, kopi, napa teh, napa susu. Ngoten tok lho Bu. Ganjarane luar biasa. Engko sampean dikekne taman swarga ning nggone besok ning swarga. Ngono iki nggo nawani tok. Iku lagi nawani inuman, urung nawani liyane.
Apa jale liyane? Ora usah dijlentreh niku lek cah cilik-cilik delok ndebreng ki lho kupinge. Tawa apa sakjane ya Allah, Bu. Nek tawa liyane sedekah cukup ngoten mawon nggih, Bu. Pahalane swarga mengawalu as-samaniyah bebas min ayyi sya'at min abwabil jannah. Sampeyan iso mlebu swarga sing 8 lawange bebas. Nek ben bengi nawani bojone. Tawa ngono lho. Nggih Bu nggih. Nggih, pun halal bihalal pun teko sakmene sik. Lah iki wis meh. Ya Allah, iki urung intine, iki lagi awalan perkenalan nggih Bu nggih, perkenalan. Sik ben rodok semriwing adem, monggo sholawatan dhisik. Iki kok penak men grup ra tak jak duet. Cah ganteng. Aku duwe anak wedok Mas jane aku ya pengen ngepek mantu sampean. Tapi anakku cek umur 6 tahun. Sabar apa piye ngenteni? Lah piye? Bar 9 tahun oleh 5 aku mau meneng 10 tahun. Lah kok dongaku sing wis lali kabul. Meh 40 lah kok meteng maneh. Ya Allah. Donga iki kaya ngono makane aku ora kapok donga karo pangeran. Angger meteng pertama kula 17 tahun 16 tahun pun dipekne bojo Bu kula. Dadi kula kecilik teng pondok mulih-mulih ora oleh ijazah tapi oleh hijab sah. Lah sing milihne Mbah Yai apa arep nolak? Wes oke, dados sinder ngebel Pak sakniki pun pensiun tapi 2 bulan ini. Sinder ngebel iki kono apa kono Bun ngebel. Oh kono, bingung berarti iki madhepnya ndi Bun? Ngalor astagfirullah lagi ngetan nih Mas aku. Berarti kok ya 180 derajat. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa terus aku nek metu dhewe no lak mulih ra roh dalane. Makane aku wis diterne nyandi-nyandi. Wedi nek ilang jarene bojoku. Raruh lor kidul mbuh blas pokok ini madhep ngetan. Jadi salat tunggu madhep nyandi parane. Iki madhep ngalor ya. Mas aku madhep ngetan wis ben rapopo. Apa Mas iki? Apa iki lagune? Anu nggih. Sik aku eling campur sari Banyuwanginan penak banget lagune. Mboten apa-apa wis tak eleh syaire. Tadi sudah sholawatan sakniki ngambiarne utek ya Bu ya. Mulih kok kene kondur keng mriki jenengan fresh. Wis siap untuk berjuang, siap untuk ndonga sak pol-pole tanpa jeda. Eman diparingi urip kok turu wae. Sampe lemu-lemu ngene. Kakean turu. Iki bengi ya tangi apa ora iki? Lah ngono kuwi jajal wis engko sik tak garap ngurak mari kabeh engko. Ora ana asma. Ayo aku diringi sop ra mlebu penting mlebu. Sing manjing ana rasa nanging asma Allah kang sempurna. Campur sari Banyuwangi. Ora ana tresna sing mancep ana dada. Engko tak pasne Mas sampean mlebu ngono wae engko tak pasne. Nanging tresna Allah kang kuwasa. Tresno iki sing sejati kagem Allah. Siji mong Allah nang atine son selawase. Jiwa rasa lan raga ya ramong kagem Allah.
ora ana asma manjing ana rasa nanging asma Allah kang kuwasa ora ana tresno sing mancep ana dada nanging tresno Allah kang sempurna tresno iki sing sejati kagem Allah. Saiki genten Gilga Syahid ya. Siap. Sik ya Bu ya, kurang ya Bu ya. Sitok engkas. Nemu kowe. Tapi ya tak ganti nah. Sok ya arep nemu kowe. Mosok ya arep ngono to Bu. Jane ya pas ya. Yo gelem cak-cak ngono. Dol berarti kaya aku. Namung Gusti Gusti Allahu ya Rabbi kang maha nyawiji ora bakal ana sing madani rahmate dadi tamba ngobati ati sing lara ora bakal kuciwa jroning ati mesti lega jenengan sing paling ngerti marang kahanane ati kula sampun dicukupi diwalasi diwuri betar ngantin asma dunia asmane Gusti bakal tak tangisi tak kanduli saiki nganti tekane pati matur suwun Gusti pon maringi urip niki kabeh kudu dilakoni dinikmati disyukuri matur suwun Gusti pon maringi nikmat niki ati aja nganti lali namung Gusti teng jero ati lho pas to angko lali saire sing kerimbo ora apa-apa apik ae losdol ya Bu ya lali ya ora apa-apa biasa pripun Bu engko neh ngaji sik wis jam 11 soke lho mes setengah 11 dalem kotak oh nggih tak tambahi tema apa ya iki ya ya terutama kula di dek wingi ya Bun dek winginane napa dek wingi jenengan tindak tenggen kula winginane alhamdulillah pikantuk tamu agung saking Pulung Bu Ida sak rombongan tindak tenggen kula alhamdulillah terus panggih panjenengan niki temane campur halal bihalal campur pokoknya tentang rumah tangga lah niki sing ngajeng niki ngaji bareng mawon nggih Bu nggih sebenarnya kula nuturi awak kula piyambak nomor 1 sing kula tuturi dadi kula niki nuturi awak kula piyambak jenengan nggih ngoten kok teko mah ya dituturi awake dhewe oh alah nem oh alah nah dituturi dhewe nek ra ngono bahaya Bu terus sumrambahe dateng panjenengan ngaji tak bukane kitabe jenenge Durratun Nasihin namung sak hadis mawon rasa hakeh-hakeh setunggal hadis mawon fa insyaallah mugi Gusti Allah paring manfaat barokah khairun nisa sa apik-apike wong wedok
dawuhe Mbah Kanjeng Nabi. Idza shollat khamsaha. Wong wedok sing jaga salate apik. Ngendikane Kanjeng Nabi salat 5 waktu. Idza shollat khamsaha. Salate apik. Gak diolor-olor tepat waktu. Kados jenengan magribe jam pinten, Bu? Magribe 6:30 jare. Misake jam pinten? Jam 10, jam 11 anak sing 3:30 barang. Semuine mesisan kok. Kok bengi akhirnya keturun kek bablas. Subuhe jam pinten, Bu? Subuhe jam 5. Ya Allah, iki dadi ora nang sing tangi bengi. Layak men lemu-lemu. Kok kan turu. Dibusak nggih Bu nggih. Dibusek lakon sing ngoten niku. Kok bengi diganti alarme diunekno. Jam pinten penake nek ketoke sik perlu gulik miring nengen miring nyewa sik perlu lungguh sik perlu apa. Dikai waktu setengah jam. Pomo pengen tangi jam 2 nggih setengah 2 alarm kudu wis muni. Menara diniati jenengan mboten niat ora ngarah selawase iso nglakoni. Dipeksa nggih Bu nggih, dipeksa sithik. Dados nek mboten dipeksa wis ora kira niate gak enek apa meneh. Pun niat ya Allah Gusti mengke dalu kula pengen tangi bengi. Salat tobat dhisik nggih Bu nggih 2 rakaat. Sholli sunnatat taubati rakaataini lillahi taala pun 2 rakaat. Bar ngoten jenengan donga sayyidul istighfar. Sapa sing donga sayyidul istighfar? Man utawi wong kala kang ngucap atau donga sapa man sayyidul istighfar. Ing dalem donga sayyidul istighfar bendarane istighfar, ratune istighfar. Mukinan halih yakin umpami benjeng diparingi sedo wekdale sedo dakhalal jannah wajibat dakhalal jannah wajib mlebu swarga niku nek diwaca dalu siange sedo mlebu swarga diwaca siang dalune sedo mlebu swarga sayyidul istighfar apal nggih Bu nggih apal Insya Allah berarti urung. Mengke diklik ngoten mawon nggih Bu nggih tenggene YouTube nggih. Diklik metu sayyidul istighfar. Dicatet mboten sah diapalne. Dicatet mawon diwaca. Nek wis emak-emak ngene iki ruwe ulek-ulek karo layah rada angel ngapalne. Pun pokoke diwaca ngoten mawon. Bar salat tobat salat napa Bu? tahajud oleh 2 oleh 4 oleh 6 oleh 8 oleh 10 oleh 12 oleh sakpole angsal usolli sunnatat tahajjudi rakaataini lillahi taala monggo kersa surate bebas bar ngoten salat napa Bu salat hajat sholli sunnatal liqadha'il hajati rakaataini lillahi taala pun penak surate bebas kulya kulhu angsal bar ngoten jenengan nyuwun sak pole nek apal donga bar salat tahajud nggih donga salat tahajud duwapol Allahumma lakal hamdu anta qayyumus samawati wal ardi wa man fihin walakal hamdu anta qayyumus samawati wal ardi wa man fihin pol meh sak kerbet nek kula nglonthok Bu soalnya mbiyen ning pondok wajib apal fikih kudu roh wudu kudu bener nek pengen salate ditampa wudu kudu bener ojo nganti muslimat wudu kesusu terus jilbabe gak dicepot mok nek wudu dingenekne akeh ngoten niku wedi nek wedake ilang nek wudu nggur dingenekne ngene dicawuk-cawukne apane
Kudu belajar nggih Bu nggih, kudu belajar nyuwun pirsa kalih Mbah Yai, kalih Bu Nyai sing sekentene saged kersane benjing teng akhirat boten nganggur salat selama seumur hidup kaya-kayake duwe harapan tibakno gak ana ganjarane. Mergo salate ora ditampa sebabe wudune salah. Ampun nggih Bu nggih, rugi. Mumpung dereng kebacut, mumpung dereng rasah isin belajar sareng-sareng. Belajar wudu, belajar ngaji, belajar napa mawon, los pokoke. Mumpung tesih enten kesempatan. Monggo kalih Bu Ida saged. Kalih kula nggih purun Bu kula nek jenengan kersa tenggen kula mriku mbadekan. Murid kula kathah murid ngaji, mak-mak murid qiraah cah cilik-cilik ya Allah luar biasa ngajine mantap. Sinten wau sing ngaji ya Allah suwantene jos. Nggih, Mbak Cahya. Nggih Bu nggih. Bar salat hajat dungane duwa neh pol. Apal kula mboten sah ngapalne enten buku pasolatan. Jenengan tumbas paling nggur 10.000 bek lengkap teng mriku. Kafah sempurna teng mriku. Mboten sah dadak bingung ngapalne diwaca mawon. Diwaca bahasa Indonesiane enten, Arabe enten, artine enten, lengkap. Mboten angel Gusti Allah memudahkan. Bar ngoten terakhir ditutup witir. Atau jenengan sik pengen salat tasbih, pengen salat sembarang-barang pol penuh dalu ndang tangi. Bar ngisak ndang sare. Nggih Bu nggih. Sarene jam pinten Bu? 11. Nek 11 alamat ra ngarah tangi nek alarm bablas gak ngarah krungu. Nek 11 jam 12 jam 1 aja enak-enake turu dereng siap otak kita mau berjuang lagi. Bar ngisak cengkling ndang sare nggih Bu nggih. Ndang salat ndang sare tapi aja lali tawa dhisik. Rutinitas tiap hari pripun Bah ngersakaken. Nek ora alhamdulillah ngono. Ndang merjeki ndang mapan turu. Lho nggih. Sanggup Bu? Sanggup? Ya Allah. Wes ora sanggup ya wis. Sik engke tak terusne banyu 2 liter tak kon nggih apa kok ora tak terusne nggih. Nggih ngisuwi sikile bapake sing wau lho Bu, kembali ke laptop nggih. Niki jenengan tambahi banyu teko ngomah jenengan nyuwun pangapunten bapake jenengan wambungi kabeh. Endi sing jenengan kersakne jaluk pangapura disuwi sikile diombe separo sing separo nggih adus. Untung eling aku jaduk men ya sok ben nek diundang nek ngomongi. Oh niki Masya Allah kiai kula niku kearifan lokal dipakai Pak. Jadi wah ya Allah barang-barang ngoten niku jek sangat mandi apa meneh dalane bayi. Kok anak nakal angel dikandani senengane duit tadi sekolahne ya ora gelem dipondokne mulih. Slempitan duit ning endi ae panggah konangan nggur HP nane main game Masya Allah salat ra gelem ngaji ra gelem rasah diseneni Bu ora rasah diseneni nganggur dan nek waya turu kepati dadi diraupi dalane bayi diraupi ramung ping 9 ramung ping 21 ping 99 ora sakatokan Bu langsung tangan dengan loh lah nek katokan ya ora nang gunane no langsung tangan bismillahirrahmanirrahim langsung neng bun-bunane aja neng ndi-ndi. Ya Allah anak kula manut Gustiku ya Allah share ngono ne. Manut ya Allah share ngono. Ya share. Wah mantep lah aku anakku sak menombane siji. Pomo 99 ping 6 wis pira? Lah perek nedas wae piye? Loh, lah tapi sapa sing iso liyane mbok gak ada apake gak mandi. Sing mandi mboke ora usah bingung-bingung anake wayahe oleh kerjaan rong oleh nyambut gawe ora usah bingung yo ki mang share anake wayah turu nek anakku rasa turu malah jaluk Bu
Kok aku randang disuwuk, suwi ora disuwuk-suwuk. Amit-amit jabang bayi, lagi nemu niki wong model kaya Bu Aminah ya, jan tenan. Astagfirullah, nggih. Kotak amal pun wancine Bu. Monggo ki lho pengen swarga. Sedekah siji. Taziduhum fi amwalihim, tambah rezekine jenengan. Peng 10 asyrah. 1000 dadine 10.000. 100.000 dadine ping 10 sak juta. Monggo jenengan pilih kelipatan sing pira. Nek pengen paling akeh ya dhuwit di ora usah diinceng. Dadi kerawuk lebokne kabeh. Monggo. Nomor 1 taziduhum fi amwalihim. Nomor 2 dawaun lil marad. Sing iso nambani ati, nambani awak, sekaing penyakit niku namung sedekah. Loro gak mari-mari, masya Allah ngentekne duit ngantek atusan juta. Sedekah mawon. Sing akeh mindang mari diniati ya Allah bismillahirrahmanirrahim. Kula sedekah niate barokahe kangge awak kula sing lara utawa anak kula sing lara, bojo kula sing lara, mbok kula sing lara. Lillahi taala al-Fatihah. Wis rasa angel-angel, mantep yakin Gusti Allah mireng. Mangke moro-moro oleh tombo teko tombone lorone minggat berkah sedekah. Taziduhum fi amwalihim dawaun lil marad dakhalal jannah bighairi hisabin wala adzabin. Nek pengen mlebu swarga tanpa dihisab, tanpa dilandrat, tanpa diitung, tanpa disiksa, sedekah sing kathah. Rasa hitungan sing duwe gelang kalung timbangane nganggur nyantol ning awak ngeribeti aku ki ya Allah Bu gondelan ora kalungan ora gelangan ora ali-ali ora tak dol kabeh ndang dilebok ning gone sedekah timbang nganggur. Nggih to apa nggih? Marai fitnah kadang-kadang tanggane sing ra duwe pengen dadi nek tukaran karo bojone Pak deloken sawangan kae Pak kelo Pak kae gelange deloken sakmono gedine aku selawasku ngurup dadi bojomu mes 100 tahun rokok tukane gelang lah tukaran ya Allah mboten napa-napa Bu jenengan agem saloke sing nang omah sing disimpen dadi dol lebok ning gone sedekah napa mawon sedekah jariyah nang masjid ning pondok bebas jenengan besok karek nampa nang Gusti Allah ditekelne 10 apa ditekelne 700. Mathalul ladzina yunfiquna fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Kadang ditikelne 700 kali lipat sedekah 1000 dadi 700.000. Sedekah 100.000 dadine 100.000 ping 700 pinten Bun? 7 juta apa 70 juta? Lah, kula kaya ngono kuwi lho Bu. Kok enek bojone ruwet ketoke arep seneng wong neh rasah bingung-bingung jenengan sedekah diniati ya Allah pedhotno bojoku karo demenane Gusti. Ngoten nggih Bu nggih. Gampang nek roh ngilmune. Pun sing akeh alhamdulillah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu
misbahus syuduri sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Alhamdulillah. Niki kula terus nggih. Pertama mau napa Bu? Khairun nisa saapi-apike wong wedok ngendikane Mbah Kanjeng Nabi, idza shollat khamsaha salate api. Wa shamat syahroha posone api. Wa ata'at zaujaha manut kalih bojone. Lah niki jenengan pun saged manut kalih garwane Bu. Ngaku ki lho Buddha. Ngaku ki lho bocahe. Ya Allah, bocah cilik. Bocah cilik. Lha iki bocah cilik kabeh to. Sapa sing rumangsa tuwek? Kula niki lho Bu meh 50 rek ra krasa to Bu. Arek kaya jek bocah cilik kadenge aku tekok bojoku. Kula pun sepuh nggih Bah gak kok jek cah cilik ae. Padahal wis tuwek ya Allah. Aja iso malih ya Bu ya. Wis krumangsa enom ben semangat. Enom pikirane tapi tuwa napane? Ya pikirane maksude kudu ndang dadi tuwa aja cah cilik ae. Manut kalih bojone piye carane? Piye carane barang sepele gak iso manut tok. Bu, aku engko pengen jangan asem, Bu. Ngono ki jenengan nggih, Bah, nggih, Pak, ngono apa? Halah, udan kok pengen jangan asem. Umpamane. Niku barang sepele lho. Lah mbok yo nggih ngono. Karo gah, ngono karo nggih, penak ndi, Bu? Padahal gah karo nggih lho. Luar biasa menungso ki, tenan. Titik dadi ganjaran. Nah, titik ya dadi dosa. Jenengan pilih swarga apa neraka? Lah makane pilih swarga tapi sing dilakoni piye jajale? Dek aku pengen jangan asem gek nggae anu botok. Goreng gereh. Nggih cocok ora dadak ruwet. Halah udan dek jangan asem njaluk jangan asem meneh apa Pak iki jan. Jajale kuwi jek njaluk jangan asem. Lah nek aku kok pengen kare to Bu karo kulupan. Alah kayamu pira njaluk ngono kuwi. Ngono ki eneng apa ora? Ya Allah, ngatek bojone iki ra kelar ndengak. Puret ae sak wayah-wayah. Lah piye arep ndengak wis wedi sik. Ngantek kupluke miring ngono muh sakne Bu titenono Bu. Gaene pengajian ngisin-ngisini wong NU. Ampun nggih Bu nggih. Ampun tenan. Kadung ngeten iki enten malaikatullah nek enten pengajian ngeten iki pun wajib enten malaikate teng ndure awak dhewe sayape ngebeki langit donya fadilah pengajian. Eling aku mang wis lali. Napa dawuhe Gusti Allah? Gusti Allah pamer. Hei malaikatku kayak ijo-ijo wis mesti wong NU. Wis mesti wong NU muslimat fatayat ora nang liyane. Pemecah rekor pengajian utama neng donya muslimat NU. Survei membuktikan. Tepuk tangan. Ya Allah luar biasa. Ngeten iki napa dawuh Gusti Allah? Fa ushidukum seksenana malaikatku kabeh sing tak tugasi wirawiri ning dalan goleki pengajian. Anni qad ghafartu lahum. Ani sak temene ingsun dawuh Gusti Allah qad ghafartu lahum temen-temen tak ngapura dosane kabeh tanpa terkecuali. Dadi jenengan ngadeg kondur kerotok ngono dosane Bun. Lho saestu
Ora sing rungokne karo sing dodol sembarang barang kabeh, dodol es, dodol dolanan, dodol Yakul, dodol sembarang kabeh di ngapura kabeh dosane tanpa terkecuali. Masya Allah. Ngene kok ora pengen pengajian, mulih oleh nggawa rena jilbab kowe ya entek ki Mang. Apik terae. Piro Bu regane Bu? 40. Oh, ya ora usah dinyang Bu. Wis kuwi regane sakno karo sedekah nek iso malah tambahi. 50 ping pindho ya Bu ngono. Lah ora oleh hutang ya oleh ya Bu ya. Tapi moh nek iso ora usah utang Bu marai pikiran. Panjenengan ki wis lunas-lunas ya utang meneh. Lunas-lunas utang meneh. Digawe dhewe kaya aku. Ora ndek utang ora asik. Ya Allah. Wis gah iki wis pensiun, prai utange aku ngono. Pas wis lunas. Wis Pakku ngene, genten sampean sing nyambut gawe. Oke, aku yang ngono. Sementing aku diterne lho ngene iki aku yang nyambut gawe lho, Bu. Nyambut gawe yo ibadah. Nyambut gawe masih nyekel arit, masih nyekel pacul. Lah wis diniati innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa hadis sahih. Mbah Kanjeng Nabi dawuh apapun itu pekerjaannya yang baik-baik diniati lillahi ta'ala dadine ibadah. Orang gur madhep ngulon salah tok mboten. Kula ngeten iki nyekel miki teles mlebu jero sumuke pol-polan ngene iki ya ngibadah ya nyambut gawe. Nyambut gawe nyenengne jenengan lho Bu. Lah aku nek ora teko jenengan praya kecewa. Heeh, jare Bu Aminah ki sing ndi to? Iki sojobe akeh nang tulung pokoke iki arai. Ya Allah. Pun wis nggih fadilahe pengajian sitok-tok kuwi Mang. Mulih jenengan krotok dosane entek. Engko aja aja dianuni neh ya Bu ya, aja digolekne dosa neh ya Bu ya. Wis entek resik teko omah. Dosane kali pangeran tapi dosane kali pangeran tak sepuro kabeh dosane. Nek dosane karo sapadha-padha jek utuh. Nek sampean ora salaman njaluk ngapura, nek njaluk ngapura pun salaman Mbak Yu. Sepuntane sing kathah nggih Mbak Yu. Sami-sami nggih ora usah dadak diomongne. Sepuntane sing kathah nggih sampean dek ngilo tak rasani. Tak delok-delok sampean ki saya suwi kok saya kere, saya elek, saya tuwek lho, rasa ngono kuwi. Apa ya wis pokoke aja diomongne, wis pokoke salaman bar. Pun atine diselehne diresiki pun rasa enek sesuatu sing elek-elek. Tak terusne nggih, teko ndi nggih Bu? Sedekah iki mau. Napa nggih? Wa ata'at zaujaha manut kalih bojo apapun itu kecuali nek bojo ngongkon gak apik. Contoh. Alah, wis rasa jilbaban mi. Iki nek jilbaban tambah elek tak kandhani. Tambah tuwek, tambah elek malah bunder ser-ser. Apik nek ora jilbaban aja gelem Bu. Aja gelem Bu. Ngono kuwi gak oleh, gak apik. Ora oleh nyembah Gusti Allah wis rasane masjid. Wis rasane masjid penak kaya aku ki lho. Kowe iki lho bedino salah centak-centuk sampai kaya ngono ejek panggah kaya ngono wae. Ngene iki penak kaya aku. Wis ora salah tra apa. Aja Bu. Aja manut. Malah nek iso dijolne ae ngono kuwi. Tapi kan mboten enten nggih Bu, garwane jenengan apik kabeh nggih Bu nggih. Umpama nek aku ndek bojo niki tak ijolno. Pertombok rapopo. Untung kok malah kene iki sing diancam, Pak. Lah kok kula iki jane nyekel mik ngeten iki kabotan. Apa meneh terus ditimbali bunyai ya Allah abote ra karu-karuan. Cek bunyai cek al ustazah barang ngono ki abote pol-polan. Mburi cek tituki SAG, SPDI, MPD, MM barang. Ora sekolah ae soleh titel sakmono mbane urung buhajah barang ngono kuwi. Aku sirku mboten purun Bu ngeten iki saestu. Kula dhewe cek bonyok koklok saestu. Lah kok dikon nyekeli nang pengajian kaya ya-o. Lah kok bojoku ngancam. Kok ora gelem ke piye? Wong ngajimu ki ya nek nggur nyekel mik ngono kuwi ngenyek aku ngono. Ngajine nggur nek nyekel mik jare. Aku ya dikir ra roh kok Pake. Lho piye? Esuk tangi turu, kabeh bodho turu, kene wis tangi. Wis tak buka karo kabeh tak kirimi Fatihah.
mulai Kanjeng Nabi para nabi ku ape sampe teko mbah-mbahku wa usulihim wa furu'ihim al-Fatihah bar ngono tak wehne kabeh sing tak lakoni sedina utuh tak wehne mbahku tak wehne mbokku tak wehne pakku areke aku yo maneni to Bu nek ngono kuwi wis to pokoke gelem pisan lakonono lah pisan nggih roh-roh jamaah 1200 iki aku apa yo ndelok amplop ya Bu ya. Lah aku priyo bingung kek sak jam setengah kek aku nyekel mik ning dhuwure jenengan dingetne ku wape ngetne. Lah nek geblak priyo viral. Kek disyuting. Iki disyuting ora iki? Lah tenan, disyuting tenan. Bojoku mbuh ning ndi takon momong kok ki mau. Kadang-kadang kula dikiting Pak njajale. Bah engko gak usah cedek-cedek bahku nek jenengan ki tenan aku nek ngarepku bupati presiden aku ora ndredeg. Tapi nek jenengan sing ngarepku ki aku iso kepleh tenan Bah. Aja ngetok pokoke. Mboten, aku ku ning adoh ora nek krungu. Lah kok tibake dikiting jajale bocah kene omong apa sing arep diomongne jare. Kacake kula 12 tahun kali bojo kula Bu. Makane kula dicah cilik-cilik ngono ki ya wis ora apa-apa trah ya. Kacake akeh. Ya Allah, lah kok tenan. Kula disaweneni Bu teko omah. Jabang bayi kowe ki nek ngaji kaya ngono kuwi. Lah kok manak kuwi lho. Aja manak ngono ki babaran. Lah aku kan nek manak kaya kucing to, Bah. Aku ya iso nyauri. Lah kula nek manak mboten sang ngadak deden lho, Bu. Mboten sang ngeden kuwi gak enak. Ya wis pokoke watuk-watuk tok ngono, Cik. Anggur aku timbang kucing. Kucing lak cek plungkeran ra karo-karuan. Mergo tomboku ya wisuane sikile mbokku, sikile pakku, sikile bojo. Ora sah dadak petentengan kaya jenengan rong dina utuh ngeden ra metu apa-apane. Kene trimakno ngger watuk metu kabeh. Oh yakin sumpah mboten ngapusi kula. Makane kula tak tantangi bojoku piye Bah anu tesik ngersakne. Oh Mbah wis ora iki diuncali sempak ae meteng jare bojoku. Ndolakne ngono ku ya Allah. Ya Allah iki jam pira iki? Lah punjul pitu. Diluk engkas nggih. Sumuk-sumuk ritek lho jenengan ki. Aja diipiti Bu ben metu kringete, masamu kringet ki besok dadi seksi ning akhirat besok. Kringet iso omong. Ampama arep dilebokne neraka iki dosane akeh, tapi senengane pengajian. Ning kok ya senenge ra ngrasani, nyelatoni wong kok seneng, pemenah nyelatoni bojo, nyelatoni maratuwa, mboke dhewe remuk. Lah, ontong jenengan seneng pengajian terus keringete drodosan kaya aku ngene iki. Keringete besok omong Gusti. Niki nggih enten apike lho yunah niki Gusti. Masane niki masamu ora ngalih keringete ngucur iso ora dipiti. Iki kula dadi seksi. Lho akhire napa dosane jenengan di ngapura. Gara-gara keringet niku wau. Kula ya ora tak lap. Keringete teweles kebes ngeten niki. Lah nggih. Dajale nggih saestu pemeneh masak Bu nek iso wong wedok ki ndang tokno kringete. Keringet iso dadi pitulunge kula jenengan besok nang akhirat. Nggih saestu. Keringet ndrodos iso didohno saka neraka pas masak ngoten niki lho Bu masak. Jenengan sakniki nek teplok kambil larang niki masak tumbas apa masak piyambak Bu? Aku sok-sok tuku Bu 5.000 wis oleh sak panci. Jangan bening tapi. Bojoku ya manut, wis manut pokoke. Manut lah di-share kuwi mau lho Bu. Ya tak share arek piye? Apa ora oleh? Oleh. Bebas. Sementing ora bojone wong. Bojone dhewe bebas. Tak wacane jenengan aja banter-banter Bu, aja banter-banter. Bismillahirrahmanirrahim ping 786 hadis sahih. Jenengan lebokne banyu diniati ya Allah bojo kula malih klepek-klepek kintil makintil-kintil. Tenan malih luwoman. Renek jenenge dhuwit didelikne beyuk wae ning jenengan kabeh. Terus jenengan bengi dikeloni wae. Wis ora tau ning warunge nggone mbok nahi ora tau. Wis pokoke kopine jenengan masih ya kopine iki kopi ambyar kae. Mergone entek gulane ya karek sithik. Seger Dik, Masya Allah, klepek. Tenanan sumpah demi Allah. Kula iki meng ndonga tok. Lho tenan. Diwacakne bojo malih ya Allah sakinah mawaddah rahmah wa barokah tambah kasih sayange
tambah tresnane. Diwacane ning anak mari nakale dadi pintere. Anak kok goblok 5 ping 5 nang ra roh. Bengi ndang diwacane 786 aja ditambahi, aja dikurangi, di sak dodokan nggih Bu nggih wudu, aja diselingi. Sak dodokan 7 weran tambah saiki. Tambah ya 786 meng 8 weran ra sampe. Kudu ra oleh kurang, ra oleh tambah. Mergo niku kunci. Kunci kok sampe kuncine iki gigike kurang to tambah gak pas. Kudu pas. Dieling-eling anak dadi pinter jenengan inumne nek ajeng budal sekolah ping 7 dina berturut-turut anakku ranking 1 kabeh terbaik saestu ilang nakale wani karo wong tua wis gak enek mergo ya tak share barang ngono kuwi ben bengi rangger pake anake barang ya Allah oleh Bu bojone dhewe bebas sing ra oleh bojone wong ora oleh yo ngalah keri dhewe sik ora sampe-sampe teko ngendi nggih wa ata'at zaujaha syar aja ngono to Pak ya Allah iki joran nang pulung ra tak sok glogok ngene iki soalnya penting awalan pertemuan ki aja ngantek mulih nganggur guyon tok jangan ilmune kuwadah nek ya dilakoni nggih Bu nggih al ilmu bila amalin kasyajarati bila thamarin kok enek ngilmu ra dilakoni kaya jenengan nandur gak Allah kuwi jenenge ngilmu ra diamalne pun diamalne rasa pikir-pikir wis to soheh-soheh kari dhewe wa hafadzat farjaha jenengan reksa ke apa ya nek ngarani wa hafadzat farjaha iki pokoke ngreksa awak nggih Bu nggih nek lungguh ya mingkup aja dibuka kan liya karo bojone dhewe engko kadang-kadang malah diobral sanune pompong bojoku reneng rene yo pompong bojoku reneng ampun nggih Bu ampun nggih Bu nggih wis ora usah pasang sing ngono-ngono kuwi pasang status ngati-ngati Bu ngatos-ngatos status ki neng gone dunia maya jenengan iso menuk-menuk neng omah salat kena dosa ngaji kena dosa jariah mergo apa jenengan wis kadung ngunggahne foto wayu neng dhuwur kono terus enek sing kesetrum lah masa nek wayah pengajian iki ya apik jilbaban bareng munggah kak malih diore renan ngono gek karo melet ngono kae jajale. Ngono kuwi jajal. Apa ora dosa remasane? Iki lho mamah muda iki lho. Mboten enten nggih. Ndang dihapus. Foto iki nek iso ngunggahne sing welek. Sing welek sing kira-kira ora marai dosa. Kula niki profile gek enek status enggak pernah. Aku disuwuni foto nggih flyer aku ya lali ngantan ra duwe foto akhirnya tak jipukne kok pulung demben nika. Saestu kula kira tau ndek foto ngono ki. Gawe status gawe napa profil pisane aku wis bojoku, "Mi, kuwi busaan kuwi, profilmu kuwi." Ora oleh. Yo wis malah kosongan ritek malah penak. Nggih Bu nggih ngatos-ngatos. Sing pun kadung munggah dadi hapus. Sing apik-apik mawon. Engko menuk-menuk awake dhewe ning omah penak-penak dadak dosane mlaku terus. Makane niki jane kula niki kalih anak kula dikekne channel. Channel diunggahne men kaya Bunyai Mumpuni, men kaya Bunyai Umi Laila oke. Lah alah aku ngono, kokan rengkek ruwet ora ritek aku ngono. Wis ngene aku ngono. Ngene wis. Mbah mboten tatak kula. Mboten tatak gek ngilmune yang nggur ngene wis mengalir bagaikan air ngoten mawon sing munggah ben munggah aku tak mlelep ngene iki ya wis ora apa-apa wis ngene iki semarem. Alhamdulillah wa hafadzat farjaha pun pokoke direksa kehormatane keluargane ampun diebret-ebret turut ratan tak kandhani yu bojoku ki masyaallah nangudzubillahi min dzalik kabeh diomongne remasane sapa niku klambine awake dhewe bojo niku klambine awake dhewe pun ditutup rekep diulu dilek ngoten mawon nggih
Umpami curhat sing pas. Curhat sing pas nek kula curhat pun kalih Gusti Allah mawon. Curhat nek menungso akhire barbarane kecewa. Yo nek ora malah diebret-ebret diemperi ditambahi. Agak malah bingung. Curhat nang status oh tidak. Engko nek wong ora seneng malah syukur ngono malah. Nggih napa nggih Bu? Mosok jenengan curhat susah loro kekne status. Engko nek sing ra seneng tambah keplok. Nggih mboten Bu? Pun pokoke wis wong wedok sing apik rasa sing rasa macak aneh-aneh. Wis sing penting ning omah bojone seneng. Iso bahagiane bojo, maremke bojo niku lho, marem. Bojone marem tenanan pun. Liyane 17 nomere. Nomor 1 bojo karo anak keluarga. Ngeten iki jenengan nggih izin Bu badhe pengajian? Salim tangan wau badhe bidal. Mboten salim. Mengke ditebus nek kondur nggih Bu nggih. Dugi dalem langsung ceket-ceket goleki bapake. Ya Allah, Pak. Ngono wis langsung diambung ping 3 nggih Bu nggih. Mboten kok tangane bapake terus digeret ngeten, mboten ngoten carane. Niki sing medun Bu ngeten Bu, diambung mriki sik terus mriki ping 3. Luar biasa. Jenengan ngambung tangane bojo ping 3 niki wau digeret krotok dosa. Nih, umpama ketokno langsung krotok rupane ireng. Dosane iki gaene maido sapa Bu, bapake apa ibuke? Sing gaene nyelatone ngene ra cocok, ngono ra cocok bapake apa ibuke? Ngaku alhamdulillah. Ngati-ngati iki cah Joko-Joko iki golek babon ngati-ati ya. Aja angger sementing ayu. Ora. Dolek isik delok dhisik piye kelakuane. Ya, sampean papak karo Fatihah ya. Calon bojo ora tau di Fatihah ora tau dihidiahi ora ndang teko ya kleru. Dipasani siji. Poso Senin Kamis utawa poso Daud cah nom-noman gek pinter solawatan ngene iki insyaallah dakhalal jannah kabeh. Pengen bojo ayu sholihah, ayu sik apa sholihah sik? Gak percaya aku. Are sholihah terus bereng ngono apa ya gelem. Sak paket kowe. Ya sholihah iki wis duwe bojo burung iki, MC iki. Sampun, ya Allah lho kok imut men kok jek perawan. Ya seneng ya. Tenan kaya cek perawan. Pun gak ada putra Mbak. Astagfirullahaladzim 3 bro anak ibu. Anak 3 cek rong anu lagi aku yo lho tarane perawan sok. Perawan tor tapi anakku sing barep jare bojoku. Kadang-kadang nek gandengan ngono rupane padha soalé karo nggawa anak cilik kuwi mang. Garwane nggih Mas. Mboten ibu kula niki musuh anakku. Ya Mas ya gampang. Sampean salat bengi, ya Allah, bojo kula teng pundi nggih calone bojo kula calone sing meteng anak kula jenengan paringi kesehatan rena-rena pokoke dihadiahi Fatihah. Barno dipasani, disodakoi engko lak ndang teko. Mesti wayu sholihah pisan. Perkara sugih keri. Aku mbiyen nek sugih keri. Kon milih ya sing penting ganteng sik aku ngono. Delok ganteng sik gek wonge salat ya oke, ganteng tok tapi sogeh gek gelem salat oh tidak aku ngono. Wis saestu. Terus lha piye nek ra ganteng sik? Lah wong cek enom elek engko tuwek prayasa ya. Nggih to. Kriteria ganteng ki ya sing penting enak disawang pun. Ora kok terus ganteng pol-polan marai lara ati ngono kae. Akeh wong pengen soalé wis sedengan ngono wis ganteng penting ya ora merongos ngono ae. Nek aku. Nggih. Ya Allah alhamdulillah pun tak baleni nggih Bu nggih.
idza shollat khamsaha wa shamat syahroha wa ata'at zaujaha wa hafadzat farjaha dakhalal jannah min ayyi sya'at ats-tsamaniyah pun jenengan bebas mlebu swarga. Salate apik, posone apik, taat karo bojone, terus bisa memelihara harga dirinya. Pun ngoten mawon. Alhamdulillah jame pun mlajeng. Rodok kurang sithik malah apik. Daripada kakeyan kok terus kapok ngundang. Kalau wong kurang titik kok terus diundang mana. Amin amin Allahumma amin. Mugi-mugi pengajian niki leres-leres dipun ridhone Gusti, dipun paringi berkah manfaat. Kondur saking mriki kula jenengan saged tambah sae, tambah niate sing sae, tambah semangat, tambah sehat, tambah rezekine, tambah ngamale, tambah sekabehane. Benjing saged bareng-bareng kumpul tenggene swargane Gusti tanpa dihisab, tanpa diazab. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين آمين. Nyuwun pangapunten sedaya kalepatan. Kusikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.